kafa nyukupi ka ing sira minal bari saking munggut apa antaf taka uleni ro buka aina ka ing mripat loro nira fi hadi dari ing dalem iki alam donya wala dawuh sapa Allah taala kita Allah taala wala dawuh kita Allah wala tamuddanna lan aja ndawake sira aina ing ka ing mripat loro nira ilama marang perkara matana kang narik kesenengan ingsun bihi kelawan ma azwajan ing grobro bojo minhum saking nas zahratal hayati dunya ing pepaise panguripan ing alam dunya dinaftinahum supaya nyoba ingsun hum ing nas bihi ing dalem jadi cukup nuduhke oleh nira munggur yen sira buka mripat loro beng mripat loro ningali karo mripat loro kanggo ngawasi donya iki wis cukup semono wae karena Allah taala iku wis dawuh sing artine ngeten aja nganti ngodot mripat artine napa nggih jembarno pendeleng jadi aja dilalatan luru nggih aja dilalatan tegese aja ningali apa kang isun gawe nyenengake macam gulungan menungso minangka dadi pepaes to wah ben pepaes dibentuk si pamane sampean roh nek dalan wah kok mangan wajah sak jose iku aja sampean mandek-mandekno padha mawon maksudnya kan ngoten nggih sedaya niku mung pepaese donya gak usah sampean gatek nemen-nemen krana Gusti Allah ndamel ngoten-ngoten niku perlu gawe fitnah tumrape wong-wong iku ana ing kesenengan iku ben ku seneng wong wedok sampean bakal fitnah wong wedok sampean donya sing bakal napa kapidung karo sehingga ya kula niku nate diceritani beliau Mbah Sokip sampean ngerti Mbah Sokip ora Mbah Sokip anake Pak Simon Mbah Sokip niku nggih ramane Yai Sol jadi kula diceritani niku nggih mutawatir betul soalnya saking beliau artinya bisa napa nggih semak-semakan wani ngoten lho di wekdal beliau mengadakan perjalanan spiritual iku mlebu teng gua napa gua niki lho kayen Saridin oh panco mlebu tiang ini ku wong 7 ceritane itu tiang 7 akhirnya ana sing ditemoni wong ku ya ana sing seneng apa nggih gaman ana sing seneng wonten beda-beda pusaka nggih akhirnya niku di barang roh niku teng jero mriku wonten jarine kula yo gak tau tapi jarine tapi kula yakin nek diceritane iku nggih bener lembah iku memang bener secara nyata bener secara isyarah ngoten nggih jadi akhirnya kancane sing seneng gaman-gaman ngoten niku wakil rumbuk gaman akhirnya musna teng mriku karena apa nyenengi barang sing teng mriku akhirnya gitu jadi karek wong kok terus ono neh ono apa nggih nyenengi emas picis raja brono ono neh nyenengi pokoke anggere sing nyenengi sesuatu niku musna teng mriku nggih niku sebuah gambaran sing perlu kita angen-angen wong nek donya ora usah engko balik dicoba direkasakno karo perkara sing diseneng aja nemen-nemen seneng sakadare mawon nyata sehingga nalika nggih perjalanan kula ning ndak lali pirang dina perjalanan ku lali soalnya sangune nggih karak sangune karak sampai akhir perjalanan niku karek beliau dhewe karena banyak gak digatekno segala sesuatu sing mari nyenengno niku nggih gak digatek ceritane ngoten lan kula jenengan kangge segala sesuatu nggih miturut dawuh Gusti Allah niki nggih wala tamuddanna ainaika ila mamata'na wis ora usah mbok jembeng nemen-nemen mripatmu ndak kemecer ya roh golane biduan kok kudu nyawer jan tau jan tau ora jujur ngapusi nggih gak usah mbok gatek kabeh niku nggih digawe ketok nyenengno niku minangka kanggo pacoban tumrape awak dhewe nalika awak dhewe nyawula ngabekti marang Gusti Allah panjen digawe ketok hebat ketok indah nggih wala tamuddanna ilaika ila mamata'na bi azwajam minkum zaratal hayatid dunya tinahu supaya nyoba ingsun ing nasbi kelawan emak pengen tak coba kanggo perkara sing nyenengno ngeten niku katame wis teko wa alam bisawab alfa